Saking
katon Malawapati. Ora bakal bisa yen iki ana wijan aku. Maju saja genting sira kemah. Iya. Iya. Kandilah sudah pun
Kakang ora bakal nganggo jimat asma Patih Batik Madrim utawa Prabu Angling Darma. Kanthi sebutan Resi Dugyas Swara. Resi Dugyas. Kula namung maestro. Malopati Balkotata isak tembaring nyawa bapak. Saiki pun Kakang Jerman. Ingkang kados sawetara Malopati bakal tak pasrahke marang Kyai Sesong. Kinarya Basuki Kyai. Ingkang atur Mas. Berasane nyawaku kari nyaku. Ora liya darah-darah Barata Pandhawa. Prabu Angling Darma sak kaulane. Prabu Angling Darma sak kaulane. Sadurunge pun Kakang bali nyang panguwasaning Gusti. Aku balesno ya iya. Siar ngomong ngendika kados. Ngendika kadosipun kiat-kiatan pun kan. Monggo kula dherek wonten panti soto kula saged kula tanpa bunga yai. Mbok tambani ora bakal mari. Ora bakal mari mulo. Walesno ditambah. Lah
Diajeng? Sipun kula ingkang sadani kanggo kaget tenan. Kowe dudu wong-wong saka ing Malaya Kusuma. Sapa sing dadi ranmu lan sapa senengmu? Maha Prabu Angling Darma saka Kraton Malopati. Piye? Prabu Angling Darma. Dosa kaluputanku apa sakwise kowe ngerti menawa aku Prabu Angling Darma? Dosamu kok kempet kok indit ning yogene kowe lang rumangsani babar pisan. Kadangku kan Mas Prabu kalau Werdodo tumekaning pati kok gugur ning palagan. Saka tanganmu, utawa saka andan saka Malawapati ke Prabu Angling Darma. Mula saka kebrongo teng atiku, mergo aku kelangan lawan kadang kapenah tuwa, pinangka gantine wong tuaku. Mula saka kuwi kowe kudu mati saka tangan.
panjenengan. Yen kula ngluwari penjara saking pakunjaran, yen kula nyawang penyam niku kok melas jroning batos lho ciciring pengayoman kok dipun papan wonten pakunjaran, isine saben dina dipun siksa. Kula menika Prabu Angling Darma. Ing mriki sedyaning batos kula mung pengin bareng pitulungan dumateng panjenengan. Jaring yen to cetane kowe kepengin mitulungi kelawan aku. Nganggo cara sing kaya kepiye? Apa kabeh mau wis kok pikir? Yen to nganti konangan marang Kadang Widodo. Tundone sing nyonggor kasane ora malah kowe tak kandhani. Sedaya menika sampun kula petang Sinur Prabu Angling Darma. Sak menika kantun panjenengan purun kula paringi pitulungan apa mboten? Ya. Aku bakal nampel. Yen to kowe kepengin mitulungi kelawan aku gelem. Purun. Nek wonten ijelipun lho, Nggih. Apa ijel? Ijelipun penyamto ketandresinani kalian kula. Aku kudu nresnani kelawan. Lho, nggih to. Apa ya wis kepikir? Yen ing kene kowe nibak rasa tresna kelawan aku. Mongko antarane kowe lan aku iki beda. Yen menawa kowe bangsane kajiman, aku menungso. Titah sakwantah. Upama kelakon mengko ana sesambungan tresna antarane kowe lan aku. Apa kowe mengko bakal kuwawa nampa siku dendaning Bathara? Siku dendaning Bathara ngapa kemawon badhe kula tampi waton penjamnika kula lados dumateng kula. Jalaran kula menika mboten saged ngamparong sipatos kula istunipun kula nggadahi rasa tresna dumateng panjenengan Sinura. Ya, udaning sih. Yen to tak gagapi. Nggonmu tresna kelawan aku iki jebul tulus lair lan batinmu. Jaran apa? Nalikane Kadang Widodo kaya arep mateni kelawan aku. Kok sak kekarepane. Satu waktu iki mereka duwe supaya kowe bisa ketemu kelawan aku maupun aku sak jempat penjara. Jaring sih. Bakal tak tampa tresnamu. Aku jauhkan kita. Wis aku balik hati loro pinawis. Ojo pisan-pisan ing ngrungokne kelakane marang aku. Sinur Prabu. Lan batin tresna kalian panjenengan. Yen sak menika ngantos Yen pancen pratelane atimu koyo ngono wiwit dina iki bakal ndak buka lawange atiku. Bakal ndak papanake katresnanmu sak jroning atiku. saestu nyambut tresnani kalian kula mboten jalaran kapeksa Sinur. Ora. Tulus lair batin aku tresna kelawan. Matur sembah nuwun Sinur Prabu Angling Darma. Sopo manes koyo sira
Apa sih, Nom? Kaya kadangmu Widodo arep cedhak ning papan. Ojo nganti bab perkara iki kadengan marang kadangmu. Prayogane tinggal di papan iki lan aku bakal bali mlebu sak mau. Yang gak aku sentuh ketinggalan itu. Satu jarak. Swasana tintring tur nganggo bakti. Wanci tengah wengi diiringi angin kang sumripit milir. Mbok menawa Prabu Angklenggan iki angklen anggone turu. Ora maju. Kan urwa dheweke sayah tur nganggo bakti. Iki wis wancine yen tok aku ki mangan. Wetengku ngelih banget. Mongko ning sisih kono kae ana kuburan anyar. Tan murunga wangkene isih anak tur isih seger getihe. Yo. Kapusan. Ojo anu enteng. Kowe ngadepi lawan Prabu Angklenggan. Aku pun merasa kowe iki kowe bakal golek kuburan anyar. Mergo kabeh bakal dadi manungsamu. Ya. Widodo. Ojo jajal-jajal lawan Prabu Angklenggan bakal kuwirangan. Gandane isih seger. Mesti wae ana sakti wonten ning papan kene. Ya. Aku kudu bisa hati-hati lan waspada.